Monggo. Ingkang sampun pikantuk undangan. Monggo katur Bapak Retno Mbokorjo monggo. Taksih kirang kalih. Monggo katur Bapak Sarwono Mbogem monggo. Bapak Sarwono Mbogem. Monggo. Bapak Sarwono Mbogem. Semono katur Mas Lim Bengkol monggo. Mas Lim Bengkol. Monggo. Katur Mas Laim. Saing Bengkol. Laim. Laim 99 garis miring kiu kiu. Iya iya. Goodbye.
Bali to karo gubuk kae. Ha iya, mesti ning Wernanto Kang Mas. Kebak cerita yayi. Enjih. Tak jaluk mbok aja nganti lali. Mboten Kang Mas. Tenan ya Dik ya. Enjih. So